Dumateng para kadang setir senam budaya kampung dalam putri dan kaca satu dan kini mata paripura kedipun para kadang putra terpasunetan seni tari kudo ke bangsa kembara titi wancinipun sakit warga besar Wahyu Joyo Putro aturaken pasugatan ingkang salajengipun inggih menika pasugatan seni tari kudo kepang ingkang dipun lajengaken dening Sulah Gendhanipun Prabu